putra Ngastina pancen kepala nyata. Dewa Bathara. Kresna ning nganti kebrebeken kae. Kowe ngene karo Rata Mandra Prabu Baladewa. Kowe nyias karo utusane wong Astina. Pancen tak sengaja wae arep napa? Mergo nek ora tak kaya ngene iki yakin Sinuwun Prabu Ndarawati mesti wedi karo Prabu Baladewa. Terus endang lara temen diparingi karo sampean. Niki pancen tak jarak. Niki wis dadi sistematis kula. Niki wis tak gonco-gonco saka omah. Nek kira-kira ana sing barengi rembug, oh mungsuhe Bagong. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Nuwun sewu Mas, kula jane ora arep wani ning gandeng sampean nantang kula. Kula niku wong sing ora tau mambu penantang lho. Nek sampean jajar karo Bagong, oke, ora masalah. Lu jual gue beli pokoknya. Terus kula tak takon karo sampean, saniki tak takon. Kula sing ngomong niku nyata apa ora? Bab apa? Lho wis ngono. Kender ora? Lho arep kender kene iki anak ratu. Alah, ora tak dadamune anak ratu anak wong anggere kender ya kender ngono beres to. Wong nyatane ya kender kok sampean geger. Terus sampean iku mbok kudune metung diutus karo Prabu Duryudana kon nglamarke Lesmana. Lesmana niku wong sebel sial, ora tau entuk kanugrahan, ora entuk kamulyan. Nglamar sapa-sapa gagal. Nglamar Ndara Pergiwati, Pergiwa gagal. Nglamar Ndara Wrantawati, nglamar Ndara Siti Sundari gagal. Lesmana niku nyenengi bakul mie ayam merah sida. Terus kebaca dijiwiti bokonge barang. Cepat. Mulane kok iso tuku mie ayam, awan tuku mie ayam, bengung sore tuku mie ayam, wah seneng karo bakule. Bareng ngono terus emoh bakule terus jingkat-jingkat. Nika anak ratu sing ora tau entuk kanugrahan kok. Dadak sampean kok dadak gelem kok nglamarke. Ayo kewirangan. Jelas kewirangan sampean. Nek dan aku kewirangan nang aku duwe kewajiban kudu iso mboyong endang loro temon. Mosok kowe ketipu pananging Baladewa. Ora antas malam-malam bakal tak putung. Oke. Monggo dadi panangku kowe. Wis saiki Baryo. Terus omong karo bapakmu Semar. Bambang Sret kon ngrabeke wong Karang Pradisan. Bambang Sret iki wong desa. Adimu Bambang Sret anake Semarangkat kuwi wong desa. Kuwi wong kere, wong ora duwe. Kok ngangkah dadi mantu ratu iki ora melek mripate. Kon ngilo karo jengele bapakmu. Kowe muni piye wae? Muni pripun sampean? Bapakmu kan ngilo jengele. Manggat kurdo serumah bangga. Dia nggak tak suluk bareng. Men serem kok. Oh. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara Kala Prabu. Nggih. Dereng ngantos pun manggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika kados dene sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Panakawan Bagong. Lho lha iya. Lah iki ning apa Petruk sore-sore sowan nang negara Ndarawati iki wigatine apa Kresna? Timbalana. Nadyan dikaya apa Petruk iki abdi Ndarawati ya abdi Ngamarta. Kasinggihan mekaten. Timbalana apa wigatine? Mbok menawa perlu bakal diaturake marang sira Yai Prabu Kresna. Koko Prabu lenggah prayogi. Ya. Petruk padha kanthi harja sapratamu ning negara Ndarawati Panakawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebene iki lho dene dumawahing nawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manu. Menawi wonten lepatak ingkang ngabdianipun sowan Ngabiyantara kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh kula nyuwun pangapunten drengatanipun kula menika namung batur. Ya Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah. Sumung keping pangabekti kula kunjuk sinuwun. Petruk ndak tampa pangestuku tanpa ana kula pundi kejimat dayana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha raja sapratamu Panakawan Bagong padha raja sapratamu Panakawan Bagong padha raja sapratamu Panakawan. Ora iki Bagong iki ditimbali kok krungu ora iki? Kowe iki ditimbali Yai Prabu Kresna krungu ora? Krungu. Lho. Krungu kok meneng wae. Agi nganu ngrasake mambu bakmi. Bagong iki ora beda karo gane dhewe ya, Tru. Ngomah kae ambune mung telek wae. Kene iki kraton iki ana ndi sing mambu sate, ndi sing mambu bakmi. Ha iya, beda kraton karo gane dhewe. Ngene piyai luhur karo kere-kere kaya awake dhewe wis
ora bakal padha. Timbali Sinuwun Kresna. Heeh, Pak. Bagong dalem padha kanthi raja sapraptamu. Tansah pinawinganing kawidadan ing sambikala kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ming pangabekti kula kunjuk Sinuwun. Ya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayu gak nunggunmu lungguh. Sampun mboten kirang sekeca Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Petruk kantong bolong Kodara Raja sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk den. Yo tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Ponokan Bagong Kodara Raja sapraptamu. Mengetunipun Sinuwun Prabu Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih pun. Yo tak tampa pangestuku tampanana. Nun nggih sanget anggen kaundadosaken jimat paripe. Wah, kami sosolan lambene ra. Petruk kantong bolong Kodara Raja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula nggih den. Ya Petruk tak tampa prayogakna. Nun inggih Bagong. Nun padha kanthi raja sapraptamu. Pinawinganing kawidadan ring sambikala Ndara Setyaki bekti kula kunjuk Ndara Setyaki. Muni Setyaki kok dadak dilek suarane ora. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayaning pasantosan. Petruk Raharja Petruk. Ndara Pati Udawa. Iya. Wilujeng den bekti kula kunjuk Ndara. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih Bagong Kodara Raja Bagong. Ndara Udawa. Iya. Wilujeng den. Iya Bagong suwe ra ning nggonku kowe. Nggih, sibuk. Kula saniki dadi ketua pemuda. Ketua pemuda kok wis bantongan kaya ngono. Sesuk nek wonten wektu sing mirunggan kula tak nyelake nggih. Iya, iya. Pun panen apa? Wis. Napa? Telo. Wah, cocok kuwi dibakar kari gagange. Terus maksudnya kula kan ngrokoti gagang. Ora usah nesu. Kuwi ora. Dipun sekecakaken nggih Ndara Dawa. Lho, kuwale. Oh, nggih. Disekecake, Bang. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petruk dalem eneng apa? Sowan tanpa tinimbalan gawe kaget. Ana wigati apa, Petruk? Sepisan kula ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ngron klapa. Apuren tambah bilih wonten repat kula nggih kula munjatur sapa paduka sanata. Ora dadi ngopo-opo ana kawan. Matur suwun. Dungkap angka kalih. Kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Mboten saking pikajengan kula piyambak, tuwin mboten saking karepe Bagong niku mboten. Ning pancen kula sowan dhateng negari Ndrawati niku enten ingkang ngutus nggih menika Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene. Bapakmu kena apa? Kok utusan sira Panakawan sowan ning Project Ndrawati. Ngeten sih. Karang kadempel niku wonten kejadian sing luar biasa. Tegese piye Petruk? Saniki bapakne Bapak Semar niku anake ora ming 3. Lho, anake bapakmu ora ming 3. Nggih. Pira? 4. Lho. Apa garwane wong atuwamu Dewi Kanastren nglairke meneh? Mboten, mboten. Lah kepiye? Bapak niku gadah putra angkat. Duwe anak angkat nggih. Ha critane ngeten, nalika semalam bapak niku ajeng salat maghrib. Lho tenan kok iki madha ceng-cengengesan ora. Padake Semar iki ora salat apa, Semar iki salat. 5 wektu malah ini. Bapak niku ajeng salat maghrib nuju teng musala. Musala niku ora kidul kulone omahe bapak nika. Ora tau dinggoni. Iya Petruk, aku wis tau tate tekan kono. Lah nggih. Lah dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono teng jero musala niku pun wonten bocah sing lagi lungguhan teng riku teng jero musala. Bocahe nom bagus. Mboten kaya anake bapak kula kali gareng kali Bagong niku mboten beda. Wah niki sasat dewaning asmara ngejawantah. Sapa sing weruh adi kula niku wah wis geger pokoke. Ora lanang ora wedok, kabeh do ngundhange kebagusane adi kula niku. Bocah mau saka ngendi? Ah, jare ditakoni bapak, tanpa dadah, tanpa pernah, ora duwe wong tuwa, leyang kabur kangenan ujug-ujug dheweke niku keblasok leyang lumaku terus ngeyup teng musala riku. Lah terus dipek karo bapak, diseksek karo tangga teparo, pun dundangi tangga teparo genduranan barak bapak, genduranan tasakuran. Lare niku diparingi asma Bambang Senet. Bambang Senet nggih. Apa ya arep melu gara-gara? Mboten, mboten. Mboten melu niku. Wong piyaine wae bagus kok ora iso lucu, ora iso niku panjenengan nek prisa putrane Ndara Janaka, Ndara Irawan, persis plek. Niku tenan. Ha kula ning karo Bagong nganti meri kok. Kampung niku ora ana sing percaya, mosok iki anake Semar.
kakangane Bandam Sesi Bagong karo rupane kaya kirik kok iki bagus ora jamak-jamak ngoten niku lah nalika semanten Bambang Senet niku nuwun sewu pun sawetara mapan teng Karang Kadempel tumuli wonten 7 dina niki bocah niku kaya wong lara bocah niku kaya masuk angin ora tau gelem ngewangi bapak teng sawah teng Tegal ora tau resik ngomah entene ming teng kamar tidur utawi teng patenggan bapak bingung buka kula ya ora ngerti saploke duwe anak Senet iku kula ali bareng kali Bakon kaya di anak tirikan sing direla-lela ming sik Senet apa-apa njaluk apa-apa dituruti pengen apa-apa dituruti ning kula ora apa-apa ora masalah wong nyatane bapak ya seneng duwe anak Bambang Senet mbok menawa bocah niku iso mikul durung mendem jero karo bapak Semar bener Petruk nggih lah terus ditanting karo bapak Net nek kowe kahanane kaya ngene iki kowe padha karo nyengsarake wong tuamu aku ki wis tuwa bapakmu Semar ki wis tuwa nek nganti kowe mengko kowe ora gelem matur kepengin apa kowe kepengin apa lan kowe duwe gegayuhan apa iki kok nek bapakmu nganti lara mongko kembange wong lara ki mati nek nganti bapakmu mati mongko kowe rung omah-omah kowe getun engko Net gregah bocah niku tangi si Bambang Senet mau nggih terus ngendika anu matur ngenten iki nggih niku Pak lah bapak saya bingung nggih niku apa bapak niku carane bodho niku asline bodho iya ning pancen digdaya ning bodho iya bapak niku pancen digdaya ning goblok iya ora apa-apa Petruk nggih bingung niku wau lho ngendikane bapak sing keri dhewe nek bapak sedo kula dereng omah-omah mula niku kula pikir Pak kula pengen omah-omah wah bapak senenge ra jamak-jamak nek ngono kowe wis gandeng karo wong wedok nek ngono kowe wis tepung karo wong wedok Senet muni dereng lho lah piye kula niku namung ngimpi Pak ngimpi ketemu karo ingkang nami Endang Loro Temon putranipun Sinuwun Ndarawati wis bareng ngerti nek putranipun Sinuwun Ndarawati bapak niku terus ngombe puyer patang emplek bingung lho awang men kere arep gayu anak ratu cobi padha karo cecak nguntal cagak cebol gayu wulan muta ngitung lintang nang kelakone cepak wurunge ing atase ping anak Semar kok arep gayu putri Ndarawati tur kula ya kaget mula kula terus matur karo bapak sik Pak mengko gek Senet ki ming tom-tomen mergo sak ngertiku putri Ndarawati kuwi wis winengku garwa kabeh Ndarasti Sendari wis diwengku Ndara Abimanyu putra panjenengan Wrontowati diwengku Raden Petruk Kantong Bolong duapure kaya ngono kok Raden Petruk Kantong Bolong ora saurarane kula niku arep dianggep abdi ning kula niku mantu sampeyan nggih mboten iya takoni lah nggih ngoten niku nah kula ajeng nyuwun priksa napa Sinuwun Kresna niku kagungan putra ingkang nami Endang anu sinten Endang Loro Temon Petruk dalem aku kuwi ya duwe putra angkat lho iki kok dadi angkat junjung to iki putra angkat iya Petruk napa leres asmane Endang Loro Temon iya asmane Endang Loro Temon jenenge Endang Loro Temon lek kowe entuk ya ning Sanggar Pamelengan weh engko gek janjian Kangseng karo Semar ora Petruk ora iki pancen kanugrahaning Wang Mahanasa mula gandeng kowe mau wis matur yen to anake Semar ya kuwi si Bambang Senet kepengin dhawuh karo Endang Loro Temon bungahku tanpa upama lha saking menika bloko suta kemawon boten sah ditutup-tutupi niki cekak gampange kula sowan wonten ing negari Ndarawati menika gandeng sampun cetha Sinuwun Kresna menika kagungan putra ingkang nami Endang Loro Temon mila kula ngebon-bon enjangan jejawa sonten menika tegesipun grimis menika artosipun ngemis kula kepareng ngemis ingkang putra Endang Loro Temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel kula jodohaken kaliyan pun Bambang Senet nek kepareng matur nuwun sanget tanpa pepindhan niki kula wis tata-tata karo Bagong wis gawa angkutan heeh gawa apa mau tosa manten putri kok diangkat kaya areng ora anane kuwi kok nggawa kok duwene kuwi ya kowe niku kepareng badhe kula boyong wonten Karang Kadempel upami Sinuwun menika nggadahi ruba upami Sinuwun menika nggadahi pepinginan utawi Sinuwun menika nggadahi pangandikan pepanggil saking pinanganten kakung kula aturi paring dawuh menawa waton dudu Brana Picis waton dudu Mas Mutiara Hargya Jamrut Hergeni tuwin boten bondo donya kula saged ngaturaken nek perkara sampeyan niku terus duwe pepinginan Petruk anakku wene ana asok tukon dhuwit sementen 100 yuta ampun modar kula pun genah ora duwe ning nek
liyane niku tak sanggupi. Ya ta, Gong? Jelas. Rasa kuwatir. Njaluk patine gareng apa? Wah, pacule saiki. Ya ora njaluk patine gareng ora. Aja mesake kakang niku kaya sengit aku suwe-suwe. Nyawang gareng ki suwe-suwe awake cilik ndase gedhe. Heeh, ya wis men to. Iya, Pak, nggih. Petro dalem ning aku bingung. Lho. Sebabe ngerti yo. Sadurunge kowe sowan iki mau, Koko Prabu Mandura ya ora rawuh. Nggih, kula ngertos Sinuwun Mandura lenggah. Lah sebabe kok bingung? Mergo Sinuwun Mandura uga diutus dening Nyai Prabu Duryudana. Lho. Diutus kenapa? Nanjeke anakku Endang Lara Temon bakal diboyong didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara, Petro. Endang Lara Temon didhawuhi oleh Lesmana Mandra Kumara. Ndara Lesmana Ngastina? Iya, Petro. Wo, Gong, Kukut le. Kukut piye? Kalah dhisik karo Sinuwun Mandura. Terus kono arep ngapa ta? Boyong Endang Lara Temon didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Sapa? Endang Lara Temon didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Sing dikongkon Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ngapa rene? Didhawuhi nganu diutus Sinuwun Prabu Duryudana kon boyong Endang Lara Temon. Heeh, kuwi gatine dawuhe Ndara Lesmana. Ning Ngastina? Heeh. Kapan kuwi? Gong awak dhewe iki ora sida mboyong Endang Lara Temon. Sebabe sing rawuh Sinuwun Prabu Mandura arep mboyong Endang Lara Temon dawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Terus iki awak dhewe kalah, wong kalah dhisik. Ora wani matur. Ki aku nek matur gegeran. Nek aku matur mesti rame. Ngene bener nek? Hah? Bener. Kowe wani apa? Kecil. Tengok anteng aku sing jelaske. Iya. Ning kok nek geger tandangi lho. Iya, iya. Aku ngopo? Aku ngomong tok, aku MC e. Wo. Pranatacara padake lho Mas. Pranatacara. Lah ku nyuwara gegeden lho mau, Truk. Assalamualaikum. Ya pranatacara bareng tok saut ya napa. Kemarang matur sinuwun. Nuwun sewu kula nglajengaken rembakipun Petro. Iya. Sampeyan mau ngendikan apa? Endang Lara Temon bakal didhawuh eneng negara Ngastina karo Lesmana Mandra Kumara. Oke. Neng ngenten sinu. Sing jeneng wong tuwa. Nggih ta? Iya. Wong tuwa niku ora ana lho. Siji teng donya niki wong tuwa sing anake kepengin rekoso. Ora ana wong tuwa duwe anak wedok sing anake wedok mengko kepengin rekoso, uripe ketula-tula, uripe ketoyong-toyong niku mboten wonten. Sing digadang wong tuwa sak donya niki arep ndek anak lanang utawa wedok, anak esuk iso gawe marem wong tuwa. Mergo tentrem lan kabagyaning anak niku dadi swarganing wong tuwa. Iya, Pak. Nggih. Arep niku anak sampean angkat. Ning konsep nek uripe kepenak, uripe kabagyan wong tuwa nyawang ki arep wong tuwa ki isih umure isih dawa ning kaya wis anguk-anguk swarga. Iya, Bagong. Nggih. Terus saniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Nek putra panjenengan Endang Lara Temon niku dipek Lesmana niku nuwun sewu, apa bahagia? Apa bahagia? Lho, mestine ya seneng. Wong Lesmana kuwi calon gumanti keprabon negara Ngastina. Ah, pikirane do cecek kok. Nuwun sewu, berpikir yang panjang. Jangan hanya jangka pendek tapi jangka panjang. Sing kandhane Lesmana ajeng dadi ratu nang Ngastina niku sapa? Lho, mestine rak ngono ya sak lengsering Prabu Duryudana. Prabu Duryudana niku lengser niku sesuk katandha ana perang gedhe, perang Bratawuda Jaya Binangun. Apa kan? Perang Bratawuda. Bratayuda. Hah? Yuda. Kok Wuda ora? Isis. Bratayuda Jaya Binangun. Lah niku mengke sing menang Pandhawa apa Kurawa durung ana sing ngerti. Kok wis dicalonke iki lho, kula rak takon. Tur. Iya, piye? Saniki sampean ngerti mboten? Lesmana niku anak ratu, panjenengan anak ratu. Ning ngene iki apa? Lesmana alias kurang saon.
Lho, kurang sakon pekok kencir. Saman tahu karo anak ratu kok melu parkir teng pasar. Nek ora Lesmana ora bakal kelakon. Ha niku mergane Lesmana niku rada selip ngoten. Nek sampeyan ngrabekke putra panjenengan karo Raden Lesmana niku napa panjenengan mboten nyemplungake putra sampeyan wonten juranging kesangsaran. Ayo. Upama mengko kelakon dawuh karo Ndara Lesmana, bapakne kencir, ibune ayu, anak-anak mesti ya petuk. Wes, sampeyan sinuwun Ndarawati kagungan wayah mijil kakung ning pekok. Cobi kula tanyuwun besa, napa mboten sampeyan mboten kewirangan? Ngoten niku lho sinuwun. Mboten kok kula wajeng pripun-pripun, ora kok kepiye-kepiye mboten. Ning nuwun sewu, wong ajeng rabekke anak niku dicincini bobote mantumu dhisik. Ngoten nek cara kula. Piye nek labuh tumrap masyarakat, labuh tumrap kulawarga, srawunge piye? Lho, nek senet niku pendak minggu ora ana kerja bakti wae ngangkati watu dhewe. Niku adik kula mergo tresna karo Karang Pradesan, tresna karo desane, rumangsane nek dheke urip enten Karang Kadempel, arepa dudu bumi mutah getihe, ning tresna karo Karang Kadempel. Ngoten. Dadi soalé iki cocokane kok sik. Ha ngopo? Angger dak-dak kudu arep omong wae aku. Ya. Niku kula aturi menggalih, ora sak penake dhewe. Ngoten. Arepa Bambang Senek niku mung anake Semar. Ning nek tresna padha tresna, keplok tangan loro, ngoten. Niku bakale mulya uripe, merga ukuraning mulya karo ora kuwi tumrap kula wong urip alam padang mboten kok kegurugan brana picis duweni derajat pangkat sing dhuwur. Mboten. Niku kanikmataning lair tumrap kula. Ning kanikmataning batin niku angel digayuh. Kala mangsa loro-lorone niku mor misah. Iso gayuh kanikmataning lair ning ora iso kedunungan kanikmataning batin. Ning semono uga iso ngrasake kanikmataning batin, kanikmataning lair mesti melu kepenak. Niku lho dipenggalih. Ya, Tru? Heeh. Gong. Ana Ndara Baladewa kowe ora sadar kowe. Kowe muni ngono kuwi ana Ndara Baladewa. Kowe kok ora omong mau-mau ta, Tru? Wis kebaca ta iki. Aku iki tengok nang kene kok ora weruh ngono lho. Omonganmu kuwi marai panas wong. Ha iki sing diutus saka negara Ngastina malah Lesmana rada petuk, Lesmana rada kentir. Iki nek nganti nesu tanggung jawab. Berapa kali aku iki kepergok Baladewa nyatane ora wani tenanan karo aku. Wis karemu lah kenapa ora sampe melu tanggunge, rasa cerewet kowe. Iya. Ngoten, mang penggalih. Ajeng diparingke sinuwun Mandura sing minangka utusaning sinuwun Prabu Duryudana dawuh kali Ndang Loro Temon kali Lesmana nggih monggo terserah niku panjenengan. Kula ora mregon-mregoni. Nek sampeyan tresna kali Bapak Semar, sampeyan ngakoni tau labuh dilabuhi karo Semar, berarti sampeyan izin duwe rasa males kabecikane Bapak Semar. Nek sampeyan ora iso maringake ndala Temon dhateng Bapak Semar, didhawuh karo Endang Senek anu Bambang Senek. Niku ateges sampeyan nuwun sewu lho, kula mboten ngarani. Ning jebul kula iso ngarani rakyat minta batin. Nalendra Ndarawati niku mboten iso ngakoni kabecikane wong liya. Niku parah, niku fatal tumrap kula. Ah wis pocokan. Panus maning jajalan sekretaning bawana iblis lanat. Wah, menungso ora tatanan. Kampet-empet kok saya ora kuat rasaning Baladewa. Dicecamat dening wujuding Bagong, mengatasi Bagong wong kere loro saudon telu saurupane kok nguman-uman karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngunake ento Lesmana ki wong edan, Lesmana ki wong ora genep. Anggepmu apa Bagong? Mantul ora. Kafokmu kapan kowe? Oke, ora sampe melu kowe. Ya. Tandangane dhewe. Aku labur adikku ya Toipati kok, Tru. Rasa semenang nek mung dunau-unakke ngene aku wis kulino aku ki ana wong nagih utange tak unak-unakke sik. Ngopo kok nagih? Aku sing utang wis santai kok aku. Kok wedi ora? Rumangsane Bagong. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh. Aku tak ning jaba ya. Nang jaba ana, minggat cican kono. Ora wedi aku nek mung ijen kok ya. Tinggal tenan kowe, tinggalen. Rumangsane ditisik nggo aku kok. Oh iya, Dok. Ana aja mulih sik kono. Cuma jonggo kendaraan dhewe mulih sik kono. Bagong, wonten dawuh. Kowe mau ngucap piye?
Kowe mau ngucap piye? Ah lali. Wis mau kok ora tak pikir nek mau. Kowe ngunek Lesmana apa? Piye? Rada edan. Lesmana ki sapa? Anake Duryudana. Lho, jangkar. Ala ora ana wonge kok kowe iki ngopo ta? Nek ana piyayine ngono iki aku nganggo sinuan. Nek ana piyayine aku nganggo Raden. Ha wong ora ana dijangkare kok. Wong kono ya ora krasa kok geger. Kowe ngino karo putra Ngastina, pancen kepara nyata. Gadewa Bathara. Kresnane nganti kebrebeken kae. Kowe ngino karo Nata Mandra Prabu Baladewa. Kowe ngias karo utusaning wong Ngastina, pancen tak sengaja wae arep ngopo? Mergo nek ora tak kaya ngeneke iki, yakin Sinuwun Prabu Ndarawati mesti wedi karo Prabu Baladewa. Terus endang lara temon diparingi karo sampean. Niki pancen tak jarak. Niki wis dadi sistematis kula. Niki wis tak gonta-gonta saka omah. Nek kira-kira ana sing barengi rembug, oh mungsuhe Bagong. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Nuwun sewu Mas, kula jane ora arep wani ning gandeng sampean nantang kula. Kula niku wong sing ora tau mambu penantang lho, Mas. Nek sampean arep jajar karo Bagong, oke, ora masalah. Lu jual gue beli pokoknya. Terus kula tak takon karo sampean, saniki tak takon. Kula sing ngomong niku nyata apa ora? Bab apa? Lho Lesmana. Kender ora? Lho arep kender kene iki anak ratu. Alah, ora tak ndadamuni anak ratu anak wong anggere kender ya kender ngono beres to. Wong nyatane ya kender kok sampean geger. Terus sampean iku mbok kudune metung diutus karo Prabu Duryudana kon nglamarke Lesmana. Lesmana niku wong sebel sial, ora tau entuk kanugrahan, ora entuk kamulyan. Nglamar sapa-sapa gagal. Nglamar Ndara Pergiwati, Pergiwa gagal. Nglamar Ndara Wrantawati, nglamar Ndara Siti Sendari gagal. Lesmana niku nyenengi bakul mie ayam merah sida. Terus kebaca dijiwiti bokonge barang. Cepat. Mulane kok iso tuku mie ayam, awan tuku mie ayam, bengung sore tuku mie ayam, wah seneng karo bakule. Bareng ngono terus emoh bakule terus jingkat-jingkat. Nika anak ratu sing ora tau entuk kanugrahan kok. Dadak sampean kok dadak gelem kok nglamarke. Ayo kewirangan. Jelas kewirangan sampean. Nadan aku kewirangan nang aku duwe kewajiban kudu iso mboyong endang lara temon. Mula sampe dadi pananging Baladewa. Ora rantas malang-malang bakal tak putung. Oke. Monggo dadi palangku kowe. Wis saiki bali yo. Terus omong karo bapakmu Semar. Bambang Sret kon ngrabekke wong Karang Pradisan. Bambang Sret ki wong desa. Adimu Bambang Sret anake Semarangkat kuwi wong desa. Kuwi wong kere, kuwi wong ora duwe. Kok ngangkah dadi mantu ratu iki ora melek mripate. Kon ngilo karo cengele bapakmu. Kowe muni piye wae? Muni pripun sampean? Bapakmu kan ngilo cengele. Mangjat kurda serumah bangga. Edian dadak suluk bareng. Men serem kok. Lho ora cocok. Wis ben. Mas, nek sampean unek-unekke Bagong aku arep tau unekke wong elek, arep tau unekke wong gedibal, arep tau unekke wong kere, memang itu faktanya. Dan aku ora bakal nesu. Nek sampean ngunekke bapakmu kan ngilo karo cengelmu kuwi. Bapake wong tuwa lho. Kowe ora sak penake ngunekke bapak. Aku anggere bapak dunek-unekke iki rasaku ora trimo tenan. Kok dadi kowe iso ngunekke bapak kon ngilo karo cengele. Mbok kowe iki sadar, Bol. Lho. Bol sapa jenengmu? Bol arep dudang sapa nek ora bol? Jijik iki. Koko Prabu sampun mangke malah mindak boten kajen. Menawa ora lega rasane iki ora ngusap karo Bagong iki. Menungso ora tatanan. Kowe sadar diri kowe. Kowe kudune iki sadar. Kowe mbiyen saka ngendi? Kowe mbiyen tak omongi critane ya Mas Baladewa. Kowe mbiyen ora dikukup nang Widara Kandang, ora dideleki karo bapakmu sing jeneng Basudewa. Kowe wis mati dipateni karo Kangsa. Kuwi anake tiri Basudewa. Kuwi wong Digdaya. Ning merga kowe dititipke nang Widara Kandang, kowe mbiyen dadi wong tani, Bol. Kowe iki ya nggawa kebo, nggawa sapi, kowe iki ngluku ning sawah, kowe iki tandur ning sawah, awakmu gupalen ndut jawan. Bareng saiki kowe dadi ratu kok glelengmu ora jamak. Kowe kelingan ora? Jaman aku tok kon dadi tim sukses.
neng Mandura mbiyen pokoke nyoblos Baladewa kowe janji arep ngedeke WC umum sprene ora kelakon sprene aku isih mancik neng watu nganti kena banyu sithik-sithik kae mak sring penake ora jamak-jamak Bagong edan tenan hah pirang taun kowe dadi Narendra ora kelakon apa sing tak janjeke Semar mbiyen yo melu ketayalan kowe arep dadi ratu kowe aku saiki kowe bareng dadi ratu ana wong cilik ana wong kere kayane tau neke wong kere wong gedibal sadar diri Mas derajat pangkat ki ora tekan modar bondo donya ora tekan modar kowe karo aku ki ning ngarepe sing ngakarya jagat ki padha derajate hah muni kowe ayo gage kowe ndang muni arep muni apa wong sing ngene rasaku kan gunung tanpa gunung aku wegah rembukan karo menungso dapure kaya kowe aku ya wegah rembukan menungso dapure kaya aku kaya kowe iku walek ya. Tak gawe sayembara. Oke, siap. Acah kendel sepeleke. Aku ora sapa-sapa ra wedi kok. Areng apa kowe? Sapa sing cilik gedene iso kuwi kadetene Baladewa? Wenang boyo kendang lara temon. Maksude? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadetene Baladewa? Wenang boyo kendang lara temon. Ayo, sempalan pundhake kiwa tengen Baladewa. Asorno Baladewa yang perlu bandanan tangane kerincungan sikile ayo boyongan dan dalam teman oke metu Jawa orang ketitawa kere berkarek pati nek ora cahedan ora ana ta iki wong tantang-tantangan bareng le mlayu metu kok iki mbelok meneh aku main gondelan cagake ngene iki lho. Tanganku anu ngrangkul cagak tek siut langsung balik rene. Lho lah ngopo kok balik meneh? Weh, sampean mengke nek kula wis metu, nek terus ngrasani, lho ora seneng ya dirasani. Lho, aku ngrasani apa? Kaya ora ngerti pambeganing Ratu Ndarawati, Ratu Berbudi Bawa Leksana, Liloing Brana, Iklasing Picis. Tegese piye? Alah, mbok ora sano. Ngene lho semelangku ki. Engko nek aku wis metu njaba. Terus sampean ngrasani aku ora seneng aku nek dirasani. Lho, lek ngrasani piye? Aduh, Bagong kae urung tak sangoni ngono. Ayo, ada. Alah, ayo. Ora. Kok karo guyu? Mau aku nek sangone nek lho kuwi jenenge njaluk oh ya dikalang-kalang ra ngekeki nyonya ada ngono mengke perang niku ngelak iya ora ana sing nggo tuku apa to apa wah makasih iya asal omong Petro lho ora kok ndak njaluk ya wong dienggo wong loro rak ya cukup ora iso ben Petro mudar mbok men. Petro mau perang anti megap-megap ora tak goleke wedang kok. Ben ora tak tukoke. Kangge rembung banyu putih, Gong, banyu putih. Uyuh wae uyuh. Kowe karo dulure kok kaya ngono to, men. Nika sapa nika kok limbo kok matane abinge ora jamak-jamak. Belekno pripun? Abdi Ndarawati. Wah, cocok kae. Wedan. Wah. Matuk aku. Matuk wong edan metu njaba Bagong. Nun iki nun metu njaba. Ampun ngendika kaya ngoten. Niki niku nggen manten. Manten niku aja sok diperintahke kon metu njaba, ampun. Ben gek kagungan putra ya nemtoke jero. Ngawur kowe. Nyun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah iki. Oh. Tan kawusa manjing wonten gumbit sanggar sangarup. Nono gandha kecaprane kesemantenata Mandura Prabu Baladewa ngasangganing para sata Kurawa pating bleber pating Caka Tirta mludhakaning daratan.
karo Sang Rekyana pateh undanging Prawadyabala Pak Sur tambur miang suling pepandhen dalutak mewah bandera kakandha warna-warna pindha Jaladryana Sri Kawuryan kandhak blekuduk suwaru gimbal sumarante hawela nuwun sewu nggih ingkang bapa ing Sukalima Cemadong dawuh kados pundi anggen paduka sampun dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados mboyong dhateng atmajanipun angkat nata ing Ndarawati nggih menika penindang lara temon nuwun sewu ingkang abdi kepatihan Cemadong dawuh iya Koko Prabu kados pundi pawartosipun ingkang rayi Banjar Jungut pundur sasana Cemadong dawuh lho Koko Prabu kados pundi pawartosipun nadyan kula pun karto marma Cemadong dawuh Bathara wonten dawuh niki wau janjane kudune kula wis kasembadan boyong endang lara temon atmajane Yayi Prabu Kresna lho napa sampun dipun buktekaken bilih ingkang rayi menika nggadahi putra angkat nggih sampun kula sampun matur kaliyan Yayi Kresna lan Yayi Prabu Ndarawati sampun blakakaken anggenipun gadah putra angkat namipun endang lara temon oh syukur menawi ngaten gegayanipun semua Mandra Kumara putu kula badhe kasembadan lajeng samangke kados pundi kabaripun teka paduka malah ngawis sangganing para Satakura ingkang nderekaken jengkar paduka wonten negari Ndarawati nggih Bathara wonten dawuh dereng ngantos Yayi Prabu Kresna maringaken atmajanipun endang lara temon babak anglayoni jujul hanusuli sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Bagong Petruk matur ngersanipun Yayi Prabu Kresna yen dina niki Semar ya duwe anak angkat lho Semar niku uripe rekoso kok dadak golek anak angkat tuwin ngangkat putra wonten karang kadempel menika pigatosipun menapa nyatanipun mekaten Petruk ingkang matur lare menika dipun paringi nami Bambang Senet lan Petruk sowan wonten garing Ndarawati nglamar dhateng pengindang lara temon badhe dipun dhawuhaken kaliyan Bambang Senet wah dedrek rame madaning pasiwakan ngantos Bagong matur kersanipun Yayi Prabu Kresna ngawon-awon dhateng anak kula Pandhasemana Mandra Kumara sateman kula mboten kiyat angampah dhateng mubal babaling karepson kula padu kalih Bagong panjenengan Bagong iki panjenengan wong kurang ajar tenan to mboten namung panjenengan lho gareng dipun padoni kalian Bagong niku sinten-sinten diwaneni karo Bagong Bagong niku ya bener pancen wong dugal kewarisane ya mbok ya nganggo tata krama nganggo unggah-ungguh sak ora sak kapenake dhewe lah kok dadi Bagong mboten mawas kalian panjenengan menika tiyang agung lho gareng panjenengan menika tiyang agung sak nginggiling Nalendra derajat tiyang agung menika lamun dipun padoni karo Bagong menika pripun ngantos kawiyos aturipun ingkang putra pun Baladewa Bagong kula tantang kula nganake sayembara perang sapa sing cilik gedene sangkur kadidyaning Baladewa menang boyong endang lara temon terus Bagong wantun melajar medal Jawi wah pancen iblis tenan kok menungso rata tenan-tenan niki nek Bagong mboten dikapokke ngombro-ombro kewanenane Bagong kejawi wantun kalian panjenengan mangke ngombro-ombro wantun kaliyan kula wantun kaliyan Adipati Halusenguni wah wis mboten nonton sing elekke mula kudu dielekke kewanene Bagong menika nggih mula kula dirumpukke Dursasana sak kadang-kadane ken budal goleki Bagong dibondo tangane dikrincung sikile yen perlu Petruk ugi dipun bondo tangane dikrincung sikile Nun dawuh anak Prabu Baladewa kowe kan goleki Bagong karo Petruk supaya kon bondo tangane kon ngrincung sikile wani ora Dur kok meng hehe iki piye nek liyane niku kula nggih mangkat nek Bagong nika wong rada edan napa nggih kelakon kula niku Pangeran Pati kadang nata Ngastina koming gelut karo Bagong niku ora ya isin to mbok matur Koko Prabu Baladewa kon goleke mungsuh liyane macak ndithik kok mungsuh kere wegah kula Dur iki sing dawuh anak Prabu Baladewa lho nek kowe ora mangkat kowe bakal nampa duka nggih kula niku mangkat iki mengke menang napa mboten niku durung iso dicandhaki
Kurawa 100 kok kalah karo Bagong nek cara aku isin. Mboten perkara kalah, ning perang niku mesti mirang-mirangke, Mas. Niku sing kula wegah. Moh lho. Niku nek kalah gawe jogangan. Kurawa cemplungke jogangan duruki lho napa mboten rekoso. Dur sasana wonten dawuh. Mangkata ya, Nger, aja nganti dadi dukane anak Prabu Baladewa mangkata. Kartomarma Swatama Durgumpa Dur Sasena Durmagati kabeh padha dibudhalake Citraksa Citraksi. Sing ciripit kabeh dibudhalake aja. Aja nang cicil mbaka siji. Nggih, nggih dawuh. Bagong dicekel. Dursasana wonten dawuh. Ora mangkat bakal dosa wani karo Baladewa. Mboten. Mangkat. Nggih. Yo gliyak-gliyak yo. Narda kewirangan do menyang yo. Kartomarma sing adat saben nomor 1 mangkat. Nuwun sewu kok Prabu pareng kula didal dinten menika. Mangkat karo kadamu kabeh dijak kabeh. Ora iso nyekel Bagong. Ora dadi kadange Baladewa. Nggih. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratinta wisanggeni maya Wisnu Pratinta Gong kedadian kaya ngene iki kabeh saka lambemu, ta? Kowe mau nek ora matur werna-werna karo Sinuwun Prabu Ndarawati, Sinuwun Baladewa ya ora bakal duka. Aku wis weling karo kowe to, Le. Kowe nek melu aku iki kena ning kulinakno meper mubal babaling karepson. Wong nesuhi ora apik. Nek kowe muni muring ning ngarepe Sinuwun Prabu Kresna kowe janjane tok goleki apa? Men do ngerti nek wah Bagong wani, wah Bagong kendel, ngono to. Terus nek dadi kaya ngene iki saiki aku tak takon piye kahanane? Kowe ngerti ora? Sinuwun Mandura nggawa Kurawa segelas papan, Begawan Durna, Patih Sengguni, Dursasana kabeh ning negara Ndarawati. Monggo tak delok saka kadohan Sinuwun Mandura wis ngawe para sata Kurawa. Lan Kurawa saiki wis budal. Goleki kowe karo aku. Ha ning kene iki mung kare dipesthekke nek menang awake dhewe urip, nek menang Kurawa kowe karo aku modar. Tur truk. Muni pisan iki kleru ora. Truk. Kowe tak takoni, kowe urip iki wedi mati wae. Hah? Kowe tak takoni saiki wangsulana, kowe urip iki wedi mati. Nek kowe urip wedi mati iki matur karo sing gawe urip kon rasa ngekeki urip karo kowe. Percuma. Kowe tau diwejang bapak ta, Truk? Hah? Wong urip ki dagang tuna andum bathi. Bathine nek bathi-bathine sapa sing didom, nek tuna sing dibakul apa? Wong urip ki tanpa pawitan. Kowe tau memis wae. Gusti kula nyuwun urip ngono wae. Gusti kula dipun lairaken rak. Gusti maringi urip karo kowe lahir batin. Nyo, kowe uripa. Lakonana uripmu kanthi tuntas. Sonek wis ditimangsane kowe tak pundhut bali, kowe tak pundhut bali ning ngayunaning Gusti. Wong urip ki sik ikhlas. Ngono? Ora sembodo nek omah ngeplaki bojone. Disikut. Kowe nek saiki diperkarake karo bojomu KDRT kuwi kekerasan dalam rumah tangga. Nek nang kene ketemu Kurawa krembak-krembik percuma. Sik. Kowe kok ngesaki rokok iki ditis apa kowe? Ngapa aku sangus ngomong mau? Ngaku ayo. Ngaku gah. Kuwi rokok larang sing tok sak.
ketara ijo kuwi nah 2 3 4 kuwi. Kowe salawase ra tau tuku iso ra tau tuku iso tuku rokok larang kok ngesak rokok larang. Giri lusi. Jalma tan kena kinira. Wes kowe mesti nyolong kowe. Tro. Tak antel lho. Arep aku rupane elek ngene iki aku ki ora tau colong jupo. Ha kok ndirokok enak. Wong ki goe piye? Lah kowe juga dadi colong ndi? Aku diparingi Ndara Kresna. Kae piro? 50. 50 100. 100. 200. Mundak dhewe. Po 500. Asline 500. Aku ora tok kei aku. Lho sing njaluk sapa? Hah? Ora wedi ro Kurawa ta? Kono bali kono. Kula tak tandangane. Aku ngesak dik 500 ora sapa-sapa ora wedi kok. Lho kok memper karo ngesak dik 500 kok ora sapa-sapa ora wedi. Cah kendel ngene iki. Sing penting ndek sangu. Ana mulai kono tak tandangane Kurawa. Iki piye le terusan iki perkara kowe engko ndedit aku jajake ya. Oke, siap. Aku wae lho. Ya. Kowe nganggere kowe mlebu angkringan, aku ya mlebu, ning aku sing mlebu. Oh iya. Kowe ning njaba sik. Oh iya. Terus nek takoni bakule, aku wis mangan sik wareg aku metu. Heeh, terus kowe mlebu kok ndak sesak nggone. Oh iya. Aku nek ditakoni sik bayar sapa? Sing mau nek sik bayar aku. Oh. Ning kowe mlebu sik, aku mlebu sik. Mangan ngombe sak kampunge, aku metu kowe mlebu. Oh iya. Lah nek takoni sing bayar sapa? Aku. Rasa kuwatir to? Kowe nang kono apa lunga? Ah kena lunga. Aten aku kepuki bakule, wis dadi sistem. Wis saiki kok nganggo sistem terus to gong ora? Rawe-rawe rantas malang-malang diputung, Tru. Ya. Nek kowe bali takoni karo bapak. Heeh. Petra endi endang lara temon? Ra iso nggawa Pak, ra iso mboyong, mergo direbut Prabu Baladewa. Bapak ku ora tau nesu, bapak ku ming mesem, ning atine kagol. Kongkon anak kok ora ngrantasi. Ha ta? Heeh. Kowe ngerti to wae bapak? Ngerti. Ngono kae. Kagol, sedih, kuciwa ora tau mes, bapak ki ora mesem ki ora tau. Ning mesti mesem, ning atine kuciwa. Lah, daripada mengko bapak ki kuciwa atine. Heeh. Ya saiki dikongkon bapak ku ya ditotoi pati tenan to. Mergo tumraping wong sing duwe agama. Tumrapku, heeh. Lho, lah aku duwe ora? Duwe. Tok dasmu ora. Ngerti aku kuwi duwe sok poso barang kok. Tumrape wong duwe agama. Heeh. Labuh bapak, labuh bebener, labuh agama, labuh negara kuwi matine mati utama. Kuwi sok langsung ditampa ning swarga. Nomor loro mati madya, kuwi matine disangkani saka lara. Kuwi saka neraka ditintingi ana becike. Nek akeh apike ya nyemplung swarga, nek akeh eleke nyemplung neraka. Sing nomor 3 mati nista, matine wong bunuh diri. Kuwi ora ditampa sing gawe urip, sukmane manggon ning kayu watu, pendak marang jemwah dikutuki jaluki pesugihan. Apa ora mesake? Mula nek wani karo Prabu Baladewa, wani karo Kurawa, asli mati nista. Utang mendeng kleru mak tratap aku ya mak tratap ngomong ngawur wis kene tandangi wong loro ya wis apa sing ketok arep boyong ndang lara teman pokoke dipukui to ya ben tak niati ngomah yo ming doyak-oyak mindring iya aku sing sok mangsuli Pak Petro teng pundi duka niki teng kelurahan apa teng pundi aku ya bangeten ceret kowe ya cicil. Ayo ora ndedit to ya, Gong. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000 ora perih uripmu, Tru. Ayo ditataki. Ya, ning kowe ya melu perang. Oh, siap. Aku ki padake gali pasar e. Nek kon perange wis siap. Ya, nek do tekan kene takoni niate apa nek arep gawe loro awake dhewe. Cacing aku bedak menungso ngolek butuh males. Bener. Apa meneh menungso dudu cacing? Iya. Mesti ora iso kepidak menungso. Piye to ngomonganmu ki? Aku gak sangkem kowe ya mumet ya, Tru. Engko ora tekan kene dhewe. Engko ora tekan kene dhewe ya.
nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Runang kono magawe gelari rawang pancen nyata ngendikaning anak Prabu Baladewa iki rak Petruk karo Bagong to nggih Yanapati kula Petruk niki adik kula Bagong apa bener ngendikaning anak Prabu Baladewa yen to bapakmu duwe anak angkat leres namine Bambang Senet dinten samangke kepengin dhaup pengen ndang loro temon terus Sinuwun Mandura ngendika napa melih jarene Bagong wani karo Sinuwun Mandura wani sekecap padha sekecap iya apa ora ha niki mang takoni bocahe dhewe mengke ndak darani kula Mbati Bagong apa lho ora basa ngopo basa ya antilan ora ya jotosan ya basa sing ora peduli ora usah ngeleke aku iya apa kowe wani karo Sinuwun Mandura heeh arep apa maju kene kok maju ya wani apa jake ora ngarep apa teh lho kok ming mak teh arep apa kowe pancen tak wangsuli ning aku nggonku mangsuli Prabu Baladewa ki ora kok perkara aku dunak-unak Prabu Baladewa babarisa ora nang mergo Prabu Baladewa ngunekke aku Bagong bapakmu kon milo karo cengele ming anak kere kok kepengin dadi mantune ratu kuwi bapakmu ki ra ngilo karo gitoke apa piye semari bapakku ini sopan sithik Gong sopan sithik kowe minggatane cewekmu minggatane wah urusane ora usah wedi lho semari bapakku aja kok digetak wong metu saka omah juga kirek-kireke tak beleh kok apa ha tak kirim kowe wah asem ora tak pangan anakku barang ya Gong ora apa-apa dosa disangga bareng dukulmu mlocot ora aja kok dunekke wong wis saiki ngene rasaku kan gunung tanpa guna kowe rene apa didhawuhi dening anak Prabu Baladewa kon nyekel kowe karo Petruk lho tenan ta Truk iki ketok saiki ha iya piye sapiye piye ya mulai yo lho mulai piye wani padahal nyekel aku padahal aku ki wong pesakitan aku penjahat apa aku wong kleru aku mbelani awakku dhewe ne kowe kuwi sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereting kahanan sapa-sapa tak cekel mbok nganggo utek kok kasar men mangsane ora kowe iki piye kuwi ketua di plester ku nek nyapa dadak dipecah ndase apa piye kowe iki wong ketune patih ku kurang ajar ora men hati-hati lho Bang hati-hati Bagong Sanjake wani karo Kurawa nah nek tranto ngandhake Kartomarma ayo oke padake ayo Truk hati-hati lho Truk hati-hati iki sarep belet lho Truk lho lah kok aku no ya mburine ya kowe mburine Gong minggat wis krasa aku nek arep Karto Paeka nuwun sewu carane sapi dijagal riyen Mbah nek pun dijagal taleni terus ajeng nampak-nampaki ku lho manut wani karo Kurawa sing tak wedeni amamu Petruk ora minggat suwarpaku tak pendarat ditani Kartomarma mang mriki nek arep kewirangan karo Petruk kantong bolong karo Kartomarma